Dak ngejol nek dandan nanti mazrat mazrat kaya ngono iki karek nendi? Weh, piye to Yulis, Yulis. Senenge cah nom kuwi iki ora wayah meneh traveling and working working. Bang Bezi nek gek kowe kira rek aja aku. Pas dandan aja kok ngene iki rek bojo. Yo gek ngejol. Oh iya iya iya. Yo yo yo, tenan ya. Masuk wis. Jonge. Walah, ndak ngejo iki ki ya jan apik banget kok ya Ju. Wes, ki Ju, piso sik. Lah tek le. Ora menerapkan protokol kesehatan ku. Nah, sik. Iki, iki delok iki. Iki lho. Mau nek kowe ora tak elingke nganggo masker, ora entuk mlebu mergane wis ana himbawane. Wah, lah ya wis bener apik banget kan iki kawasan wajib masker soalnya isih ana COVID-19.